Mula anak kok wani karo wong tuwa, halah ora lek barokah uripe. Wis ta, Pak. Mula iki tenan cara gak manut wong tuwa njeleput to, Pak. Apa to sing gak kok wehne anak? Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu. Piring kok jenenge anakmu. Lepek kok jenenge anakmu. Owek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa samarilang to? Oh samarilang. Wong urusan donya lho gak teko nggen. Lho nggih Mas polisi, sakniki golek SIM niku lho. Lek gak lewat Makelari angel lek luluse. Lah iki tenanan urusan donya kan gak cukup dhewe. Nah aku ki pengalaman Mas polisi. Kok nek ujian men ndak lulus. Lah ujian gawe SIM dalane mau menggak-menggok ngene iki ning Bayem Taman iki dalan kuwi ra enek. Lah ya lucu to. Awake dhewe urusan apapun itu butuh orang lain. Apa meneh urusan akhir. Lah Kanjeng Nabi dawuh yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat sing kena dijaluk nunut ki wong telu. Siji anbiya, tsummal ulama, nuli Mbah Abdurrahman gitu. Sampeyan arep budal dhewe nang akhirat ki lho modale apa? Arep modal ibadah eleh jajal deres Quran karo deres WhatsApp segep endi? Ngisi kotak amal karo ngisi pulsa segep endi? Awake dhewe iki cek kaya ngono kuwi. Nggih napa nggih? Teng dalem panjenengan bar magrib swara ngaji karo swara TV akeh endi? Awake dhewe iki cek kaya ngono kuwi yo kok arep modal ibadah. Modal nderek kiai kuwi wis istimewa, jangan katakan ndak NU-NU-an sampe. Awake dhewe melu NU ki melu mergo sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut ki ulama. Ngomong ning ibadah bolo-boloane lho. Mriki becek napa buuh? Kene nek ngarani wong kene becek apa buuh? Sampeyan gelem buuh ya ora ya mergo ditonjok. Iya apa ora yo? Lek ora ditonjok buuh apa ora? Ora leh pret. Alhamdulillah Bu Bupati rawuh. Ibu Bupati niki. Oh, anggota dewan ya Allah. Saking napa Bu? Alhamdulillah PKB. Niku ya niku saya setunggal anggota dewan. Alah, aku wingi ngaji ning Malang tok anggota dewan wedok ya PKB padha kali jenengan. Ning Malang winginane ngaji padha anggota dewan PKB ning Malang. Ning Malang. Aku ki cerita yu aku nane ngaji ning Malang iki petuk anggota dewan PKB, mulih iki lho disangoni. Lho, aku ki cerita. Wedok yo ah. Tapi ketoke gelange gedhe iki kok Malang. Oh gak gelang. Tapi agemane apik ngono kok ketoke. Aku mulih disangoni. Aku mulih disangoni. Aku ki cerita. Orang jaluk sangu. Aku kok ngode. Isin aku ngono kuwi. Dadi awake dhewe iki tenan arep ngandalne amal iki masyaallah, Pak. Pak jenengan nek Jumatan ning sak panjenengane nek dhuwit 4 lembar, di sak lembar 100.000, 50.000, 20.000, 1.000. Sing kok lebane kotak amal pira, Pak? Dadi awake dhewe iki masyaallah. Cara jenengan dina iki panen pari, Pak, 2 ton jenengan PP Tembaan. Jam 7 sampai jam 12 awan panas. Pol terus jenengan cekeri gabah jenengan iki. Sampai jam 12 jenengan pinarak nang kursi kesel akhirnya keturun. Lha kok tangi-tangi 2:30. Lah kok durung salat zuhur. Metu teko omah kok mendung weteng arep udan. Hei, urung salat zuhur lek ditinggal salat zuhur gabah kudanan, lek ditinggal ngetasi gabah zuhure sing kepancal. Zuhuran apa ngetasi gabah?
dunyane karo pangerane diabot dunyane iki awake dhewe model ngono kuwi. Mula awake dhewe iki kebanggaan sitok ae lah mencintai sampean hadir ning hal itu bentuk kecintaan panjenengan dengan ulama. Padahal kanjeng Nabi dawuh yukhsarul mar'u yaumal qiyamah ma'aman ahabba. Besok awake dhewe iki ning akhirat dikumpulne karo sing didemeni. Sama nek demen karo kiai, sama demen karo ulama, sama demen karo mereka-mereka ini, insyaallah awake kumpul dengan mereka-mereka ini. Jangan katakan ndak khol-kholan. Ini khol itu memuliakan ulama. Lah awake dhewe iki lek memuliakan ulama berarti demen karo ulama, lek demen karo ulama sok ning akhirat kumpul karo sampe nek demen karo selebritis sok ning kono kumpul karo ora teko nggen mergo awakmu dikai alamat palsu. Akhirnya ning akhirat mek kemana di mana mulakno demen karo kiai. Amalek demen kalau selebritis ning kono ora teko nggen mergo dijak maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Ndolek maju oleh mundur aja maju mundur nek niat maju lurah maju aja maju mundur wong pekok ngono. Lah jenengan nek mencintai ulama besok ning akhirat kumpul karo ulama. Betapa hebatnya adik kumpul karo ulama. Kalau kagungan kitab Mbah Taufan namine An-Nawadir. Karyane Syekh Shihabuddin Al-Qalyubi seorang ulama besar. Teng mriku diceritakne besok teng akhirat nek wong gantungan teng jembatan penghubung surga dan neraka. Sirat sing dawe wong Magetan siratal ngisore neraka jahanam. Gelantungan lajeng ceblok dumadane nek kiai liwat. Lah kok sing arep ceblok iki muni ya fulan akhisni yai jenengan tulungi kula. Akhire kiai niku noleh, ya rajul man anta. Wong lanang sapa awakmu? Lah kok niku jawab, ana min jumlati asdiqaik. Kula niku penderek jenengan. Kula niki sering rawuh acara khaul panjenengan. Kula gila ditarik urunan damel khal bukti kecintaan dateng panjenengan kula tumut urunan. Kula mboten dugi tok. Ya Allah, awakmu ora lurah Bayem Taman. Ya Allah. Loh, panjenengan Mbah Abdurrahman. Ya Allah, Yai, khal niku sakniki sing nanggung pemerintah desa lho, Yai. Wong ngoten bareng nggih, wong kabeh kesrane mek dugi tok. Malah ora oleh njaluk proposal. Walah awakmu nggih Yai, kula niki penderek jenengan niki lek ngaos kula selalu hadir. Akhire kiai niku dawuh, ya Rabbi sadiqi Gusti niku penderek kula, kanca kula. Sak majelis kalih kula jenengan tulungi Gusti kanca kula. Akhirnya Allah dawuh malaikat kalau nek wong arep ceblok paranono dijunjung kalih malaikat diunggah nang jembatan dirangkul kalih kiai akhirnya mlebu swarga bareng karo kiai. Hal itu bentuk kecintaan kula karo panjenengan dateng kiai Pak. Wis muga-muga masyarakat miki bar khol masyarakat tambah barokah. Awake dhewe besok nang akhirat nderek ki ya. Lho nggih. Sampai wonten cerita, Pak. Niki diunggah teng YouTube iki kula dikritik habis-habisan. Dikatakan kok penak men to mlebu swarga. Lha pancen swarga ki hake Allah kok. Dadi swarga niku cara kitab hikame ora mergo kualitas ibadah, mergo kasih sayangi Allah. Lho enek lho PSK ki sok mlebu swarga ki enek kok dawuh Kanjeng Nabi. PSK iki lho. PSK. Nonte. Lho lek Allah sing mlebokne sapa sing mengi? Lho tenan lho pancen Allah ki sing duwe swarga kok sapa sak sirik Allah kok. Wong enek sok wong ahli ibadah mlebu neraka ya enek. Mergo nyapa uripe ora tau rukun karo tanggane. Wonge teko. Gawe kacamata apa ora?
Aku wingi nang ngaji ning Tulungagung wong iki kacamata apa ora lek sing nggih kacamata dicopoti kabeh kok. Kula niki dikritik, cerita niki dikritik kok penak men mlebu swarga. Lah pancen swarga iki kasih sayange Allah kok ora mergo ngibadah awake dhewe kok. Besok enten tiyang niku badhe digiring mlebu neraka. Karo Allah ditimbali kat dalem Gusti, arep kok go ning ndi? Ajeng kula bedo teng neraka. Sik takonono sik, biyen ning donya tau ndak pisan ning ngaji karo ulama. Lek tau batalno baru kae tau ngaji karo ulama. Kang sampeyan biyen ning donya tau pisan ning ngaji kiai karo ulama, mboten. Piye malaikat? Mboten Gusti. Nomor loro takonono. Biyen ning donya tau ndak pisan sak majelis mangan karo ulama karo kiai, lek tau batalno. Mergo tau lungguh sak majelis karo ulama karo kiai. Kang sampeyan biyen ning donya tau pisan sak majelis karo ulama karo kiai, mboten. Piye kat? Mboten Gusti. Nomor 3 takonono. Tau ndak pisan ning donya salaman karo ulama, lek tau batalno. Barokah tau salaman karo ulama berarti padha karo salaman karo kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang, sampean biyen tau ning donya pisan salaman karo ulama, mboten. Piye malaikat? Mboten Gusti. Wis takonono sing nomor 4. Kok nemen-nemen bocah iki. Takonono jenenge. Golek jenenge padha karo jenenge ulama, cancelen, batalno mlebu neraka, lebokno nang swarga. Ditakoni, Kang, jenengmu sapa? Nami kula Jansen. Lho kok jenengmu Jansen iki piye? Nalikane ibu meteng niku kalih jajan suweneng. Oh alah Jansen iki artine karo jajan seneng nggih. Enek to wong saiki jenenge anak berdasarkan sejarah iki kan enek. Mergo bapake sopir, anake lahir lanang terus dijenengi Randy, artine leren ning endi-endi. Mergo bapake sopir. Wong meteng sangang sasi iki gak krasa lek arep babaran. Lah kok ndelok TV? Lah kok ndelok TV lho babaran ning ngarep TV. Lah kok anake lahir wedok, lho kok dijenengi Novi, artine nonton. Ngapunten Mbak Novi, ngapunten. Lagi jenenge Jansen, akhirnya kalau Allah wis golek ana ulama sing jenenge kiai sing jenenge Jansen. Digoleki teko Timur Tengah, terus teko Amerika, Afrika, gak enek sing jenenge Jansen. Piye kat mboten enten. Ning dilek menggoleki teng mriki lho, kono ning Asia Tenggara enek negara jenenge Indonesia. Kuwi mayoritas penduduke wong Islam. Golekno ning kono kiai sing jenenge Jansen, goleki karo malaikat. Enek kiai namine Hasyim Asy'ari, enek kiai namine Mbah Wahab Qasrullah, Mbah Yai Bitri Samsuri. Oh lek enek kiai namine Kiai Ihsan Jampes. Enek kiai namine Kiai Dahlan Jampes, enek kiai Makhrus Ali Lirboyo, Yai Idris Marzuki Lirboyo, Mbah Abdul Karim Lirboyo. Golek neh Mbah Yai Jazuli, Mbah Yai Hamim, Mbah Yai Huda. Golek enek ning Blitar enek kiai namine Mbah Yai Yasin Yusuf, enek ning Jember namine Mbah Yai Soleh Afandi. Wes goleki piye kat mboten enten Gusti. Sapa ae sing kok goleki niki lah kiai top-top. Golekno kiai sing elek-elek. Akhire digoleki enten yai. Niki elek-elek kiai saking Blitar namine Kiai Lukman Syafi'i. Niki wis elek-elek kiai. Akhirnya digoleki kiai sing jenenge padha karo wong sing lagi dilebokne neraka, lho kok mboten panggih. Akhirnya dituntun karo malaikat dilebokne neraka, meh mlebu neraka, lho kok ditimbali karo Allah. Kat, balikno neh rene. Lho enten apa Gusti? Batalno. Lho enten apa? Tibake bocah iki duwe kanca, sing kancane demen karo kiai. Mek barokah duwe kanca sing kancane demen karo kiai dibatali mlebu neraka. Panjenengan iki mboten duwe kanca. Panjenengan mboten namung demen karo kiai, tapi panjenengan iki nderek kiai, nderek Nahdlatul Ulama, ngekholi kiai. Ini satu bukti bahwa panjenengan mencintai. Wis muga-muga awake dhewe esuk disyafaati karo kiai. Amin ya rabbal. Kula baleni malih nderek dawuh Pak Lurah sok taun ngarep dienekne neh nggih. Oke Pak Lurah. Sing ngaji mboten kula mboten napa-napa, wong Blitar ya kena. Berarti aku neh lho berarti. Wis satu kalau kita pancen ulama niki mulya lho.
Lho, jenengan iki lek critane ning alam donya iki jane sing ampuh lek mek loro ta. Ning alam donya iki sing ampuh mek loro, siji wong tuane dhewe-dhewe. Wis ora ning wong ampuh ning alam donya ngalahne wong tuane dhewe-dhewe. Saking mulyane sampean dadi wong tuwek ridallah fi ridal walidain wa sutullah fi sutil walidain. Ridhone Allah didele nang ridhone wong tua, murkane Allah didele nang murkane wong tua, lak pol-polan to. Allah lagi lila lek bapak ibu lila, Allah melu gak lila lek wong tuane ora. Sampeyan dadi wong pinter, gelarmu tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc, komplit sak WC-ne pisan. Tapi lek wong tua gak lila, Allah melu mboten. Mending gak duwe gelar yo mek duwe gelaran karpet lho, wong tua lila Allah melu lila. Aja kok sembranak nih wong tua loro niku. Sama jadi wong ahli sedekah, donya entek ge bangun masjid TPQ Madrasah Diniyah, donya entek ge santunan yatim piatu janda miskin, ahli sedekah. Rungokno, wong tuwek gak lila, Allah melu mboten lila. Mending nukokne cenil bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lila, Allah melu. Sampeyan dadi lurah, dadi camat, dadi bupati, gubernur, anggota dewan, lek perlu dadi presiden gendani Pak Prabowo, lek wong tuwek gak lila, Allah melu mboten lila. Yo ngapunten mboten nglecehne, ngapunten mending dadi tukang golek rosokan tapi wong tua lila Allah melu. Sama jadi wong ahli ibadah, salat mesti jamaah, terus istiqomah, tahajudan istiqomah, salat duha istiqomah, bathuke ngecap yen susun 28. Wong tua gak lila Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu isune 5 menit, bapak ibu lila Allah melu lila. Sampeyan pengen bukti Kanjeng Nabi iki ndek murid sahabat jenenge Alqamah, arep sedo meh gak iso ngonekne kalimat la ilaha illallah mergo nalikane uripe tau gelakne ibuke. Begitu ibuke gelem ngapura, lagi Alqamah iso ngonekne kalimat la ilaha illallah. Iki murid Kanjeng Nabi lho, meh kepleset. Wes sing dhe wong tuwek apik-apik karo wong tuwek. Le arep rabi aja golek ayune, golek lilane wong tuwek. Ayu lek wong tuamu gak lila coba terus nih, Allah melu gak lila. Nduk, lek rabi aja golek gantenge, golek lilane wong tuwek. Wis seneng karo solikin, wong tuamu gak lila, aja kok terus nih, Nduk. Kok wong tuamu seneng karo solekan, milih solekan, Nduk. Lah nggih kowe demen karo solikin wong tuamu gak lila, kok kowe mbangkang. Oh, gak barokah mergo Gusti Allah ora. Kok wong tuamu demen karo solekan, senajan kowe gak demen, turutana nduk lek wong tuwek lila Allah melu. Lah solekan niku lho Pak Lukman mboten patek ganteng, cek ganteng solikin. Nduk, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni solikin karo solekan padha. Bapake cacah sing nyolot ketok tuwek lek bengi lampune dipateni ya Bu ya. Kowe kok nyolot nemen to ya. Dadi wong tuwek awake dhewe iki hebat lho. Padahal lek ditotal Mas, uripe wong tuwek iki mek entek ge ngurusi anak lho. Ya napa mboten? Arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak sampai turu ngimpekne. Apa terus dijaluk anak nek sampean mampu gak kok turuti? Lho tenang, jaluk motor kok tukokne, mobil kok tukokne, jaluk omah kok gaekne, jaluk sawah kok lungne lek urusan anak. Lho tenang, anake sampean sekolah 18 tahun iki sampean lila kok. Oke. TK 2 tahun, SD 6 tahun, 8 tahun, SMP 3 tahun, 11 tahun, SMA 3 tahun, 14 tahun, kuliah 4 tahun, 18 tahun sampean ngragati anak. Mbok wis tamat diapakne awakmu. Diapakne mek dikai kaos SMP negeri Mbayem Taman gitu. Wis sampean delok to. Anakmu wisuda ditelepon kok nang Magetan, teko kono diapakne mek dijak foto. Lho wong tuwek lek urusan anak tenan. Lho apa to gak dituruti? Lho lek perlu nyawa kula lek sing njaluk anak diwehne Mas. Tangga kula anak wedok mati, bapake nangis seminggu ndak meneng. Pak Lukman anak wedok kula ninggal, cara nyawa kena dijolne tak ijolne Pak Lukman. Dan kula sing mati pun anak kula tak kula niki.
tibake wong tuwek elek urusan anak nyawa kuwi dilungne ta. Sampeyan iki anakmu ora mari-mari lara, sampeyan wani kok ngijolne penyakit iki lho wani. Lho, sampeyan di anak lara gak mari-mari ndonga ki lho ngijolne penyakit njaluk ning Allah wani Gusti lek penyakit ki lek dipindah. Pindah mon penyakit anak kula teng kula. Pun anak kula sing lara ben kula sing lara. Lho. Wani yu. Apa to sing gak kok wehne anak? Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu, lepek kok jenenge anakmu, owek kok jenenge anakmu. Kuwi mergo sayang apa Samarilang to? Oh Samarilang. Ora lebu sampe tak takoni jawab jujur, lamun jenengan yasinan pengajian terus entuk Nagosari sitok didahar apa digo mulih? Kok wehne sapa? Sapa muni bapake ngono? Lho nggih. Mula sing di wong tuwek tulung, apik-apik karo wong tuwek. Wong tuwek iki uripe mentek ge ngurusi anak. Mula anak kok wani karo wong tuwa, halah ora lek barokah uripe. Wis ta, Pak. Mula iki tenan cara gak manut wong tuwek njlebut to, Pak. Lho kula iki biyen SMP SMA niku urip kula mek ning pinggir dalan Mas Polisi. Bambung tamat SMA ibu kula muni Lukman mondok jajal tak turuti mondok gak kita ngimami tahlil payu saiki Pak iki barokah manut karo wong tuwek ini. Hei aja milih solikin milih solekan tenan sing di wong tuwek diopeni carane ngopeni wong tuwek gampang. Tembung sak tembung dihati-hati golek wong tuwek gelo Gusti Allah melu aja bantah karo wong tuwek nek ndak cocok meneng ku Allah sing ngeki jalan keluar. Nomor loro aja pelit ngetos pelit medit apa kene ngarani cetil aja cetil sampeyan nek karo wong tuwek hitung-hitung demi Allah Allah genten hitung-hitung karo sampean. Sampeyan nek pengen Allah gak hitung-hitung esuk rezeki sampean mulai hari ini rungokno aja hitung-hitung karo wong tuwek sampean. Wes engko aja susu mulih golek toko buka. Tuku kacang atom karo roti sisir. Mbok iki diparani dok sapa kuwi? Aku mbok, sapa? Tun. Napa Tun? Kacang atom karo roti sisir lho. Kok ndengare to Tun? Tas diomongi Pak Lukman mbok. Lah nyapa ta wae dhewe iki ekonomine kangelan. Ya mergo gak apik karo wong tuwek iki lho. Jenenge omah wis ngandeng wong tuwek malah ra tau masak. Bedina sarapan njaluk mboke. Mulih nggawa sego sak piring jangan sak mangkok dikene sing lanang. Wah tak jamin kere kowe engko. Leren nek ngrepoti wong tuwek. Iki anak sing batin terus niku anakku ning isor cagak lho terus. Sesuk ibuke diparani. Bu, sama Nduk, mulai saiki listrik sing bayari tiap bulan aku. Bu, napa? Jenengan ki jane karo bapak ibrase sak wulan tak pira? Lah wong loro mek 15 kilo cukup. Aku sampai sak terus sing nyukupi aku. Bu, napa? Lauk pauke lah 1,5 juta cukup pejari aku. Ngono lho dadi anake. Sok poso, mboke diparani, Mbok, ora usah mikir buka sahur. Penano lemu taraweh, penano lemu tahajudan, penano lemu darus, sahur karo buka tak teri. Ki meja sakmene mbane, rasa mikir jajan ge lebaran, aku sing nyukupi. Anak iki ngono. Bu, nyapa ki sampean kangge lebaran klambi 3 setel, Pak. Sampean 3 setel. Nyo iki 20 juta ge persiapan lebaran. Per. Aku erung tahu. Sama nek gak hitung-hitung Allah genten ora hitung. Wis mulai hari ini berbaktilah kepada kedua orang. Monggo ziarah Wali Songo, jangan lupa ziarah ning makame kedua orang tua. Nomor loro wong sing paling hebat di atas bumi ini ulama. Karena ulama ki sing nuntun awake dhewe ngibadah. Urip ning donya ki tugase sitok ibadah. Lah ibadah ki butuh syarat loro, siji kudu ikhlas. Ikhlas kuwi apa? Ikhlas kuwi ora butuh diakoni wong, butuhe mek diakoni Gusti. Deloken bocah lek beneh. Tas diterangne bab kiai munggah salaman karo kiai.
Alah nduk kaya ora nggo duit aku mau. Kan yo wayahe disangoni. Kuwi piye batin Pak Kiai ini ra duwe duit, pancen aku rene golek duit to. Ya Allah, kuwi putrane sapa kok wendel meneh. Wis muga-muga dadi salihah. Awake dhewe iki ning donya tugase ibadah. Lah ibadah ki butuh syarat loro cara kita bajuri. Siji kudu ikhlas. Ikhlas ki maknane mek butuh diakoni Gusti, ora butuh diakoni sapa-sapa. Bene sampean diarani wong pelit, bene sing penting Allah ngarani loman. Ngono lho kuwi jenenge wong ikhlas iki ngono kuwi. Bene sampean diarani wong wedok ora beneh karo sing lanang, bene sing penting Allah ngarani beneh, kuwi jenenge wong ikhlas. Bene Pak sampean diarani wong ora beneh karo wong wedok, bene sing penting Allah ngarani beneh, kuwi jenenge wong ikhlas. Wong ikhlas ki mek butuh diakoni Gusti. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Kuwi wong ikhlas. Ibadahku, sholatku, uripku, matiku mek butuh diakoni Gusti. Bene Pak Lurah sampean darani lurah elek, bene sing penting Allah ngarani apik. Sampe lek nguruti lambene mok sak mbayem taman mumet. Lha engke awakmu nek njaluk bene kok sing dadekne lurah ya Allah. Angger sampean diakoni apik karo Allah, sok lek magang lurah panggah menang. Aja nuruti kae. Ngono lho Pak, kuwi jenenge wong ikhlas, ora butuh diakoni. Wong butuh diakoni Gusti. Bene sampean darani wong lanang gak beneh karo wong wedok, bene sing penting Allah ngarani beneh. Toh nyatane njaluk omah kok gaekne motor, tukokne mobil, tukokne gelang kalung, tukokne kurang apa? Jilbab robani kok tukokne robina kok tukokne. Lemari S1 pintu tukokne 2 pintu kok tukokne sampai ndak enek pintune kok tukokne. Jaluk gelang kok tukokne, jaluk kalung kok tukokne, jaluk bingkel kok tukokne sak klintinge pisan. Karepe lek bojone metu sing lanang ben krungu klinting. Lha wis kaya ngono kok darane wong ora beneh ya bene, sing penting Allah ngarani. Sampeyan darane wong wedok ora beneh bene. Toh nyatane sing adang sampean, sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah sampean, sing ngeteni anak sekolah sampean. Kurang piye sampean? Sembarang urusane sing lanang sampean sing nandangi. Jam 12 bengi sampean dijawil, "Dik, oke." Kaya ngono ajarane wong wedok ora beneh yo bene, sing penting Allah ngarani. Bu, kuwi carane ikhlas nggih. Penting diakoni Gusti. Mula dadi wong wedok aja gampang update status. Wong tukang update status iki wong sing butuh diakoni wong. Wong ning omah sepeda motor ora gablek kok foto ning sandinge Pajero. Terus digawe status ben diarani wong wonge teko. Udunge ireng. Enak to. Wong umur kok diluapi status. Lagi di Allah njaluk donga apa lur? Yo gak penting update status. Ngono lho. Wong update status iki wong sing butuh diakoni wong. Lagi di rumah makan ayam goreng Magetan, padahal mek liwat tok terus foto. Wong saiki uripe lak mek butuh diakoni wong. Profile rangkul-rangkulan karo ibu bupati, ben diarani dekat karo pejabat. Profile ngalung serban ben diarani kuwi jenenge wong butuh diakoni wong. Kula Islam seurip urung wong iki lek duwe HP kok bolak-balik ganti profil, iki ketok wong butuh diakoni wong. Kula Islam masih urip urung tahu ganti profil, Pak. Nomor HP kula panggah profil anak lanang loro kula. Aku ora tahu ganti. Lah nyapa ora iso ganti. Aku yo ora tahu update status. Lah nyapa nah inyo. Lah awake dhewe iki ngibadah syaraté loro, siji kudu ikhlas, loro kudu padha karo tata carane Kanjeng. Lah awake dhewe iki iso ngibadah padha karo Kanjeng Nabi liwat nderek piwulange ulah. Wis.
Lek ngono ulama ning donya dibutuhne, ning akhirat ya dibutuhne. Mula ning alam donya sing mulya ki ulama, mergo ulama ki gedhekne ruhanine awake dhewe. Lah wong tuwane awake dhewe gedhekne jasmanine awake dhewe. Mula panjenengan malam hari ini ngekholi berarti itu satu bentuk kecintaan datang ulama, ngekholi para pejuang teng Bayem Taman. Kanjeng Nabi dawuh, "Man lam yaskurin nas lam yaskurillah." Sapa wonge gak duwe matur nuwun karo wong-wong sing babat tanah Bayem Taman, maka wong kuwi padha karo gak syukur nang ngarsane Allah. Jenengan dalu menika ngenekne khol ndongakne para perintis bumi Bayem Taman itu menunjukkan panjenengan syukur datang Allah. Muga-muga leres dawuh Pak Lurah, barokah jenengan ngekholi para leluhur, panjenengan berarti mensyukuri nikmat Allah. Muga-muga leres dawuh Pak Lurah, Allah nambahi nikmat datang warga Bayem Taman. Amin ya robbal. Nomor kali kalau kita bicara khol berarti kita bicara kematian. Rungokno kabeh wong bakal mati, Pak. Dunia ini akan kita tinggalkan, Pak. Sehebat apapun manusia, kullu nafsin za'iqatul maut, pasti mengalami kematian. Sapa to wong ora mati? Pak Harto kurang hebat piye dadi presiden 32 tahun. Waktu Pak Harto dadi presiden sapa gak wedi karo Pak Harto? Waktu Pak Harto gerah sakit niku ning rumah sakit ditunggoni 30 dokter terbaik di Indonesia. Ning jaba rumah sakit ditunggoni karo pasukan pengaman presiden. Wes semono malaikat maut mlebu sitok endane sing roh mati Pak Harto. Lho Pak Harto lo mati apa meneh kami tuwa. Mati. Lho wong paling sehat sak Indonesia mati sapa? Menteri Kesehatan. Pak SBY iki di Menteri Kesehatan jenenge Endang Rahayu Sudianingsih. Wong paling sehat sak Indonesia. Arep turu ngomongin kesehatan, tangi turu ngomongin kesehatan sampai turu nang ngimpi nyuntik, mati. Tangga kula winginane mati, Pak, padahal duwe apotek. Duwe apotek iki lho mati. Kek lorone mek darah tinggi ki obate komplit ngono. Mati. Wong paling rusa sak Indonesia mati, rusa. Mbah Marijan lo mati, pemenang Mbah Tumijan. Sampai ning Indonesia nek uang karo mboke dijenengne gesang. Lho gesang iki lho mati. Sing nyanyi Bengawan niku namine gesang. Sedo. Gesang kok mati. Lah kabeh wong iki bakal mati. Lah uang niku lek wis mati, jangan eling-eling. Butuh perkara telu. Awake dhewe sok bakal mati, lah wong mati iki butuh perkara telu. Siji butuh tinggalan. Kula tak takon jenengan Bu, cara Allah utawa malaikat nawani jenengan ditawani umur dawa karo umur cendhek milih pundi? Umpama ditawani umur dawa karo umur cendhek milih umur, umpama pilihane telu, umur dawa apa umur cendhek apa ora mati-mati? Lah aku milih ora mati-mati Pak Lurah. Loh, napa enten wong ora mati-mati? Enek mati ki mek ketoke, hakikate jek urip. Kuwi wong hebat, Pak. Enek ning donya ki wong ki mati ketoke, tapi hakikate jek urip. Jenengan nek tindak teng Blitar, enek makom niku makome Insinyur Soekarno. Presiden pertama Republik Indonesia niku dimakomne teng Blitar namine Pak Karno. Pak Karno niki tibane ketoke sedo, hakikate jek urip. Lah nyapa? Lah bendina nampa tamu kok. Pak Karno ki tamune ra pedhot. Mulai teko Blitar, luar Jawa Timur, luar Indonesia, luar negeri. Pak Karno ki pun sedo, tapi tamune gak tau pedhot kaya wong urip. Lah awake dhewe urip ora tau duwe tamu kaya wong. Lho lek ngono ki hakikate jan wong mati iki jan iki. Lho Pak Karno ki lho Pak, jan kaya wong urip, lah betina napa tamu kok. Lah awake dhewe urip ora tau napa tamu kaya wong. Yo. Pak Karno iki pun sedo, tak critani.
fotone iki didol payu. Tulung yu bar pengajian fotomu gedekno dolen. Iki lho Pak orang hebat itu. Loh, Pak Karno iki duwe tinggalan apa? Loh, Pak Karno iki duwe tinggalan bangsa ini iso merdeka. Itu lantaran Pak Karno lho. Walaupun bangsa ini semua ikut berjuang, tapi bapak proklamator itu Pak Karno. Pak Karno ki pun sedo Pak, tapi bendino dibahas wong kaya wong urip. Cah TK bahas, SD bahas, SMP bahas, SMA bahas, kuliah bahas, nang perapatan bahas, pos kampling bahas, nang warung kopi bahas. Pak Karno ki pun sedo, tapi bendino dibahas wong kaya wong urip. Lah sing rawuh ning kene urip ora tau enek sing bahas kaya wong. Lho nek iso manusa ki urip terus iki. Sampe nate tindak teng makome Gus Dur. Teng Jombang. Boleh kadang sampai merinding jenenge pintu makam ditutup lho sing arep sowan ning Gus Dur ureng-urengan. Pintu ditutup lho sing antri iki panjang pengen sowan Gus Dur. Ya Allah, Gus Dur iki tibane kaya wong urip tamune ora tau pedhot. Ya Allah, gek sowan ngene Gus Dur iki kabeh nahlil, mulih sitok ora ana sing digawani berkat. Lho ngono kuwi lho ikhlas lho wong hebat. Yo njajal awakmu ngenekno sewon, untung gone undangan mulih ra kok gawani berkat, mulak viral ning TikTok kowe. Lho Gus Dur niku ceritane Pak, teng makame Gus Dur enten kotak amal. Itu 1 bulan iso ratusan juta Pak. Itu disedekahkan ning yatim piatu. Jadi Gus Dur ki wis sedo, tapi iso sedekah ning yatim piatu ki lho, jan wong urip hakiki nek kuwi. Duwe wis sedo kok iso sedekah ki. Nek iki urip Pak. Nile. Nek urip apa mati. Wong ditarik bungkusan gawe khol ngono ki ya lawange ditutup. Iki jane omahe wong urip apa omahe wong. Deh. Mas polisi jenenge tindak teng Ampel. Sunan Ampel iki pun sedo tapi iso nguripi jutaan wong ya, Pak. Aduh, ya Allah, wong ki lek mulya. Mulai bakul serban, bakul kopiah, bakul klambi, bakul sarung, bakul jilbab, ya Allah, bakul tasbih, wis bakul rumoba, wah bakul non, bakul sego pecel, sopir bis, sopir becak, sopir elep, perhotelan, jutaan orang iso diuripi lantaran makome Sunan Ampel. Sunan Ampel ki wis sedo tapi kaya wong. Bu, awake dhewe lek iso urip terus gak mati-mati. Lah piye carane awake dhewe urip terus gak mati-mati? Siji, pesenku lek iso duwe tinggalan. Mergo wong ki lek duwe tinggalan, Pak, mati ki mek ketoke, hakikate dhek urip. Saya tidak bisa membayangkan betapa agungnya, betapa mulianya wong sing wakaf tanah di masjid. Iki sing wakaf tanah masjid niki, Pak, iki duwe tinggalan, Pak. Iki kaya wong urip. Lah sing wakaf tanah iki pun sedo. Ora usah salat oleh ganjarane salat kok. Kok masjid iki ge Jumatan isine wong 100, iki sing wakaf tanah oleh ganjarane wong Jumatan 100. Wong mati kok iso oleh ganjarane salat iki. Mergo duwe ting. Iki lho sing wakaf masjid iki. Ya Allah. Kula nuwun sewu Pak Polisi, Mas Tentara. Kula niki lek nuwun sewu kita boleh beda pendapat Mas sinten niku Kabak Kesra. Kula iki Pak Harto dikai gelar pahlawan iki kula ya setuju Pak. Karena Pak Harto ki tinggalane akeh. Sampeyan tahu ngitung tinggalane masjid Pak Harto? Pak Harto ki ninggali masjid akeh 999. Jenenge Masjid Yayasan Amal Bakti Muslim Pancasila. Kuwi tinggalane Pak Harto. Lah terus sing tukang ngelok-ngelokne Pak Harto ki duwe tinggalan apa aku tak takon saiki. Sing ngelokne Pak Harto gini sing mengatakan dirinya pahlawan reformasi, kowe duwe tinggalan apa?
Lho lek wa khuliqal insanu ki dhaifa, manusa ki gak sempurna. Lek kok goleki eleke, siapapun duwe elek, Pak. Tapi Islam mengajarkan kita aja kok delok eleke tapi delok napike. Pak Harto ki ninggalne SD Impres sekitar 150.000, Pak. Sing ngelekne puskesmas ki Pak Harto, tol Jagorawi ki Pak Harto. Aku kok mbela Pak Harto ora, tapi Pak Harto ki wong hebat duwe Kalau ya kok ngelem Pak Jokowi mboten. Tol mulai Palembang sampai hari ini Probolinggo, sing kula tau ngambah kabeh ngapunten. Niku ya termasuk tinggalane Pak Jokowi lho. Pak Jokowi yo apik lho. Duwe tinggalan kok. Lah terus Roy Suryo ki tinggalane apa jajal? Lho sampean nek delok wong apik apa ora, delok tinggalane kuwi lho. Mek perkara ijazah ngono dadi gemberah. Realita perjuangannya lho yang kita hargai. Lha nuwun sewu kula kok ngenyek mboten wong aku duwe menteri gak apal lagu Indonesia Raya ki ya mek Roy Suryo kuwi ya. Lho niku mboten apal lagu Indonesia Raya kuwi tau dadi menteri bebas aku Pak. Kok tau duwe menteri gak apal Indonesia Raya. Terus nasionalismemu ki lho nendi? Mula sampean sing ngetokne ijazah endi ki jenenge UGM wis muni asli kok. Kayak sampean tamatan SDN 1 Bayem Taman diomongi ijazahe palsu. Lah guru-guru SDN Bayem Taman siji ngomongi lek sampean ki murite kok. Lho nggih, mun sampean iki lek ndek ijazah apa ora tulung takokno Roy Suryo. Ngapunten Pak, kita bisa berbeda pendapat monggo. Mula nuwun sewu Pak Lurah, Pak Prabowo ki karepe ya lek mati ndek tinggalan, mula gawe koperasi merah putih. Iki karepe sok lek mati ben tinggalan. Ning payu apa ora mbuh. Lho ki karepe Pak Prabowo ya sok lek mati ben duwe Lho lek sampai koperasi merah putih iki berkembang barokah, Pak. Wow, iso dadekne lantaran Pak Prabowo mulya nang akhirat. Ya kita doakan muga-muga ini pancen nanti ke depan iso barokah ning rakyate. Tapi kadang kula ya bingung ning Jember niku lho Pak Kabak. Enek koperasi merah putih ning ngarep kuburan no. Nek nyeng nunggu nyapa. Kula tas kok Jember, kula kan wong Jember to Pak Kabak. Tenan. Kula tas kok Bojonegoro ki ya ning perbatasan Bojonegoro Nganjuk ya enek. Ning kok ning tengah alas terus ning tungku. Ngaku tas teko Magelang kok Iwan. Ngono kuwi enek ki ya ning pucuk gunung lek munggah etoke kangelan. Lah terus ning tungku. Tapi karepe yo apik, karepe ki yo. Iyalah. Bu, ayo awake dhewe lek iso duwe ting. Ning kene ora enek masjid, sampean mampu bangun masjid, sampean bangun masjid. Kok sampean sedo, kok masjid ki jek urip, sampean koyo wong urip mergo masjid iki dadi tinggalan sampean. Ning kene ora enek musala, sampean bangun musala, sampean sedo. Kok musala ki jek urip, sampean koyo wong urip mergo musala ki dadi tinggalan sampean. Sampean mampu bangun TPQ, bangun TPQ. Kok TPQ iki jek urip, sampean wis sedo, sampean koyo wong urip mergo TPQ dadi tinggalan sampean. Lah piye bocah TPQ bendina ngaji, per huruf dikai 10 kebaikan. Lah terus sing bangun TPQ sing pun sedo iki lho pira ganjarane kaya ngono. Mergo Quran dawuh inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Aku sing nguripi wong-wong sing wis mati. Aku sing bales kebaikane wong-wong sing lakoni kebaikan. Ora mek kebaikane tok sing tak bales gawe Allah wa asarahum lan tinggalan-tinggalan. Kalau kiai-kiai sing pun sedo ninggalne pesantren ya Allah, mulyane. Ning kene rung enek yasinan, sampean ngerti yasinan, kok yasinan iki urip, sampean pun sedo, sampean koyo wong urip mergo yasinan iki dadi tinggalan sampean. Ibu anggota dewan, ayo panjenengan punya jabatan, sampean harus punya tinggalan tak derenge sedo. Pak Lurah jenengan harus punya tinggalan. Lho nggih, karo ada lembaga pendidikan Bu PKB, sampean perjuangkan itu. Kok sampai gol, sampai duwe tinggalan, Ibu Dewan. Tenan urip iki lek iso duwe tinggalan. Lah piye amrene duwe tinggalan? Ya sitok berjuang. Lah pengen duwe tinggalan
Lah berjuang sampe ngiling sak mampune. Yu, Pak, sampe nek arep bangun masjid sakmono gak mampu. Ya wis mampumu semen 10 sak, titipno semen 10 sak. Kok masjid ngijik berdiri dadi tinggalan sampean. Beh, kula lek kon nyumbang semen mboten mampu lho Pak Lukman. Lah mampu ngopo? Kula mampu masang botone mawon. Kula tak nukang mawon. Gratis, ya wis nukangno. Wah, kula nek nukang mboten sama mampu Pak Lukman, nyumbang semen wong kula ki wong miskin, kek kula wong wedok. Lah mampumu apa yu anu mawon Pak Lukman? Anu janganan bumbune diterni nggen kula mawon, kula tak masakne tukang-tukang sing ning masjid. Ya masakno, pancen mampumu ngono kuwi kok. Dadi berjuang ki sak sampean mampu bangun TPQ, bangunno. Wah, kula kon bangun TPQ mboten mampu Pak Lukman. Lah mampumu apa? Mulang TPQ. Ya wis ulangan TPQ kuwi. Ngono lho. Wah, kula mboten mampu Pak Lukman mulang TPQ. Lah napa to? Lah kula niki polisi ya. Lah terus mampune sampean apa to Pak Polisi? Mampu kula nyangoni gaji guru-guru TPQ. Sampean gaji Pak Polisi guru-guru TPQ. Lah pancen mampune ngono kuwi ya. Longke, kula niki iso kula mek ceramah ngaji, ya wis ngene iki, saking bedina ngaji, berjuangku ya lewat ngene iki, ndorong wong-wong iso mujudne aku ya oleh bagiane, pancen iso aku ngaji, ya wis omong. Tapi lek Pak Lurah ora mampu ngaji, aja ngaji bingung nih wong-wong. Pancen sampean ra iso ngaji, aku lek kon ngaji koyo Pak Lukman ya ora iso. Lah terus iso sampean apa to Pak Lurah? Iso aku ki nyangoni ngaji Pak Lukman. Ya wis ngono aku. Ayo berju ben duwe ting. Yes. Deal ya Bu. Wis awake dhewe bakal mati, butuh ting. Lah nek tinggalan sitok sing istimewa. Jenenge anak. Kanjeng Nabi dawuh amalul walad amalul walid, kebaikane anak dadi kebaikane wong tuwek sing wis mati. Awake dhewe lek mampu bangun masjid, bangun lek gak mampu iki lho ditinggalan istimewa. Anak sampean ngaji ngeten iki sing oleh ganjaran ora sampean tok yo wong tuwek sampean oleh ganjarane mergo sampean tinggalane wong tuwek. Sampeyan iki lek salat, wong tuwek jenengan sing pun sedo oleh ganjarane salat mergo sampeyan iki tinggalane wong tuwek. Sampeyan iki lek sedekah, bapak ibumu sing ning alam kubur, kuwi oleh ganjarane sedekah mergo sampeyan tinggalane wong tuwek. Iki lho anak iki istimewa yoan. Mulai hari ini ayo kita niat punya himmah yang tinggi melahirkan anak-anak sing salih-salih. Wah, anak iki sok lek mlebu swarga ora gelem dhewe kok. Lha kitab tafsir Ibnu Katsir diceritakne anak iki lek mlebu swarga lingak-linguk dijawil karo malaikat. Nyapa lingak-linguk? Bapak Ibu teng pundi? Delok anak iki. Mulai Imam Al-Ghazali cerita besok enten lari digiring mlebu swarga. Teko lawange swarga kabeh landhep. Malaikat dawuh, "Udkhulul jannah, mlebu swarga." Mboten malaikat mboten. Lah nyapa? Kula mboten bakal mlebu swarga kejaba kalih bapak ibu kula. Iki lho aset anak. Malaikat langsung muni, ora iso ngejak bapak ibumu. Kowe dadi anak soleh, bapakmu ora soleh, ibumu ora solihah kok. Kowe dadi anak ahli ibadah, bapak ibumu ora patek ibadah kok. Kowe dadi anak jujur, bapak ibumu ora jujur. Kowe iki lho lek ngarit isine suket tok, bapakmu suket campur semangka. Ora iso. Kowe lek rewang jujur, ibumu lek rewang mulih mesti nyolong iwak kok. Sapa muni heeh iku? Ora iso. Akhirnya bocah-bocah matur nggih malaikat, bapak ibu kula mboten sami kalih kula. Terus malaikat kula iso dadi anak salih-salihah. Niki buah perjuangan bapak ibu kula. Kula mboten iso dadi anak salih-salihah tanpa lantaran bapak ibu kula. Kula di sekolah SD, SMP, SMA, kuliah nang pesantren, FI Sanawiyah Aliyah pesantren. TPQ Madrasah Diniyah niku bapak ibu kula. Bapak ibu kula ki lek nyambut damel golekne nafkah budal peteng mulih peteng malaikat. Bledek budal, udan budal. Panas budal, adem budal.
Bapak ibu kula lek nyambut gawe sirah digawe sikil digawe sirah. Malaikat terus muni lek mlaku piye? Lah iya lek sikil. Pak Kapolsek kewekel. Wah, ora yo batin. Lah iya lek mlaku piye? Pret. Akhirnya malaikat gak iso jawab, matur teng Gusti Allah. Gusti, nyapa enten rombongan lari-lari saking Bayem Taman lho dipinakake swarga lho kok mboten purun. Lah nyapa? Nyuwun kalih bapak ibuke. Ya ngono nek bapak ibu ora padha. Empun Gusti. Lah apa alasane? Alasane mereka hebat karena kehebatan kedua orang. Pancen bocah-bocah iki sing nglantarne sekolah biyen ya wong tuane. Wis omongono kok mlebu swarga pisan karo bapak ibuke. Akhirnya malaikat mandap, lari-lari takon, pripun malaikat? Beres bro, beres. Akhirnya diceluki sitok-sitok, Rene, enten apa malaikat? Piro nomor HP ini bapakmu piro? Lha sok ini kalau nek HP yu, lan nek HP piye nek goleki ning akhirat wong salam donya kumpul kok. Sampeyan rasa kuwatir sok iso petuk karo Mbah Mustofa Yai Khairuddin petuk pokok di HP. Sok enek HP piye lho enek. Akhirnya dikeki karo anake. Niki nomor HP ini bapak, niki nomor HP ini ibu. Langsung karo malaikat di WhatsApp, Kang To, dinteni anak muni lawangi swarga ile. Kang To langsung bales, oke. Ibu di WA, Yutun, dinteni anakmu lawangi swarga ile. Yutun langsung bales, yes, tarik sih semangka. Akhirnya Kang To karo bojone langsung bales malaikat, nuwun sewu malaikat, tulung di Sherlock. Akhirnya akhirat di Sherlock. Lah kok digoleki nganan ngiri lah kok di depan pintu surga mereka bertemu. Akhirnya mereka berpelukan tangan. Akhirnya tangan tengene anak nyekel tangan tengene bapake, tangan kiwane anak nyekel tangan tengene bundane. Akhirnya ya juru biawel jannah. Akhirnya kedua orang tua ditarik menuju surgane Allah. Niku lek anak-anak kula karo panjenengan solisa. Monggo kita ciptakan tinggalan lek iso bentuk fisik minimal ayo kita kader anak-anak kula karo panjenengan menjadi anak-anak yang saleh salihah. Wong mati siji butuh nomor loro. Wong mati iki butuh didongakne. Nah iki wis bener iki. Iki kan dalam rangka khol dongakne ta. Awake dhewe iki sok bakal mati. Lah mati iki butuh didongakne. Mula sering to Kanjeng Nabi dawuh khairukum li ahli. Orang yang terbaik di antara kamu adalah terbaik di tengah keluarga masing-masing. Pak awake dhewe iki loman karo wong jaba, tapi pelit karo keluargane, kuwi elek. Lha tenan, enek to bojo ki lomane karo wong jaba, tapi karo sing wedok cethile. Enek napa mboten teng mriki? Wonge lungguh ngisor apa dhuwur? Wonge klambine ireng. Lha karo wong jaba pinter guyon karo anak bojone ra pinter guyon iki. Apik apa elek? Sing diarani wong apik ki apik ning keluargane. Krana nyapa to Kanjeng Nabi merintahne awake dhewe kon apik karo keluarga. Aku tak takon yo, lek wis awake dhewe mati, sing gelem nylameti iki tanggane keluarga apa wong liya apa keluarga? Pak, kalau kita mati sing gelem nylameti iki jane yo mek keluarga. Sing paling getol ndongakne iki yo mek keluarga. Sampeyan belani wong liya kaya walah lek wis mati lali karo awake dhewe. Awake dhewe iki butuh donga. Lah wong sing gelem dongakne ikhlas iki mek batih mek keluarga. Mula apik-apik karo keluarga. Kadang nek wong lanang pulit karo sing wedok, lho lek mati lho sing dongakne iki yo pangkat sing wedok, sing nylameti yo sing ngono kok aku yo gomun. Ora sana teman-teman belani wong liya, belani anak lho mergo sok lek wis mati sing pangkat gelem nylameti ya tanggane lali bolo pleke lali ya. Lah awake dhewe iki sok lek wis mati butuh donga. Mergo dawuhe Kanjeng Nabi, wong mati kuwi kaya kedelep ning tengah segara. Ngenteni dongane anak, dongane keluarga, dongane tangga, dongane kanca. Aku tak takon Bu, wong iki lek kedelep ning segara.
dikongkon milih ban karo Pajero, milih pundi? Ban iki kangge awake dhewe sepele, Pak. Tapi kangge wong sing kedelep ning segara itu jauh lebih mahal daripada dunia seisinya. Awake dhewe mati kae wong sing wis mati, kangge awake dhewe sederhana, tapi tidak bagi mereka yang di alam barzakh. Lah dongakne wong mati itu salah satu bentuk agar orang yang meninggal itu dilereni siksane. Mula Ibnul Qayyim dawuh wonten kitab namanya Ar-Ruh, waqad yang qati'u anhul azab bidu'ain aw sadaqatin aw istighfarin aw sabihatin aw qira'atin tasilu ilai. Wong sing wis mati iki iso dilereni siksane nalikane ning donya didongakne utawa dijaluk ning ngapura utawa disedakoi dislameti utawa lek durung kaji amanahno kaji utawa diwacane ayat Quran utawa zikir sing ganjarane dikirim ning ngene sing wis mati niku waqat yang qati iso dilereni siksane. Lah didongakne disedakoi dijaluk ning ngapura diwacane ayat Quran diwacane zikir iki lek ning Bayem Taman jenenge tahlil. Wis katakan tahlilan gak ada dalile Mas rekaman iki. Iki sing dawuh Ibnul Qayyim wonten kitab jenenge Ar-Ruh. Ibnul Qayyim itu seorang ulama sing sering kali digegondelan karo wong Wahabi. Wong Wahabi iki sing gampang ngritik tahlilan iki lho. Wong Wahabi iki sing gak seneng karo ziarah kubur iki lho. Wong Wahabi iki sing gak seneng karo tawasul iki lho. Dadi ojo pisan-pisan wong Bayem Taman enek sing gak melu tahlilan. Sampeyan nek gak melu tahlilan berarti rela dengan keluarganya yang sudah meninggal. Krana ning tahlilan ki enek ndongakne. Ning kene tahlilan nikai maem. Lho, bidu'ain au sadaqatin. Ning ini enek madyange. Tahlilan enek totakoe. Wong tahlilan ya Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu didongakne. Wong tahlilan maca Quran. Wong tahlilan ya maca zikir. Iki cara Ibnul Qayyim dawuh wonten kitab lek mboten salah halaman 93 itu bisa menghentikan siksa. Lho mula sampean hari ini nahlil wong iki betul. Mereka adalah orang yang memperjuangkan tanah Bayem Taman. Tenan sampean tahlil. Mula masyarakat mriki lek tahlilan tulung ini dicandak terus niki. Niki lho tokoh-tokoh itu terus dicandak terus. Lek perlu mulai kepala desa pertama sampai hari ini jenengan candak. Wong urip iki ya butuh dipatikai Pak Lurah. Ku Pak Lurah batin, nah urung mati kok ditandai. Lha ngoten Islam menghargai pemimpin ya. Mula pemimpin nek Islam lek perlu Pak Prabowo sak mengisor sampe tahlili. Lho nggih. Nggih pemimpin awake dhewe. Lah awake dhewe iso nek maido tok ora tau ndongakne ya lucu to. Ndongakne ya Allah. Muga-muga Pak Prabowo dados pemimpin sing amanah, lek saged BBM mudhun malih. Lha ngono lho didongakne. Jadi tahlil itu hebat. Mula ada orang yang mengatakan tahlil enggak ada. Oh tahlil niku ibadah sunnah lho Pak. Item per item ya nek dalile lho. Maca Qur'ane ten dalile napa mboten? Zikir iki nek dalile apa ora? Maca la ilaha illallah iki diperintahne napa ora? Tidak ada item per item saka tahlil enggak ada dalil enggak enek Pak. Kalau orang-orang mengatakan itu tidak ada dalilnya, sampai enten kitab diceritakne, kitabnya malih namanya An-Nawadir nih. Kitab An-Nawadir niku mbah to Pak, kathah nyeritakne cerita-cerita. Teng kitab niku diceritakne enten mbok rondo niku wedok. Orang lek komuni bener ya Bu ya. Enek rondo wedok niku ora duwe bojo. Duwe anak yatim umur 6 tahun, anake karo ibuke cara sakniki gampange diteré nang TPQ. Teko TPQ diwulang pertama kali karo gurune kon ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Si bocah ki nerokne. Bismillahirrahmanirrahim. Roh bocah yatim umur 6 tahun ngonekne kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Allah langsung nimbali malaikat Jibril. Jibril dalam Gusti mara ning alam barzakh. Enten apa Gusti? Omongno malaikat sing tukang nyiksa wong ning alam kubur kon leren nek nyiksa bapake bocah sing ngene kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Lha enten apa Gusti? Cara kula terjemahne bebas. Dawe Allah, aku gak penak dadi pangeran.
Lek enek bapak duwe anak, lah kok anake ngarani aku? Lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Anake ki lho ngarani aku, lek aku ki Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bismillahirrahmanirrahim niku artine dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Lho anake ngarani aku Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa penak lek akar nyiksa bapak ini alam barzah. Subhanallah. Padha karo Pak Lurah Bayem Taman ki wis kondang. Awakmu lek golek utangan ngene Pak Lurah mesti diwehi. Pak Lurah iki penakan. Pak Lurah iki kadung kondang nek diutangi penakan. Lho ngono ki lek enek wargane utang arep ranguwahi penak ora Pak Lurah? Ora penak mergo kadung kondang lek diutangi. Allah kadung diarani Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa penak arep nyiksa bapake? Padha karo awakmu ngundang ngaji Pak Lukman wis kondang ra gelem disangoni. Wes sak Jawa Timur apal, kowe lek ngundang wong kae ora kira gelem disangoni. Lah wis kondang kadung gak gelem disangoni. Lha lek kula ngaji disangoni kan ra penak. Mergo kadung kondang lek disangoni ora gel. Ya untunge aku kok gelem. Panjenengan bisa membayangkan enek anak ngonekne kalimah bismillahirrahmanirrahim niku di ngapura dosane ning alam barzah. Kek wong Bayem Taman ora enek sing kirim bismillah urung tau. Enek khususon khosoh bapak ibuku bismillahirrahmanirrahim. Enek napa mboten? Minimal suratul Fatihah enek bismillah. Khususon khosoh bapak ibu Al-Fatihah. Duh. Apa meneh Fatihah, apa meneh tahlil. Wis wong mati iki butuh didongakne iki. Mula jangan berhenti mendoakan orang yang sudah meninggal. Syukur nek niki nenek kirim arwah. Enten mboten kirim arwah? Enten Mbah Tofah nggih. Biasa Ramadan tahlilan terus kirim arwah. Kirim arwah niki ya nek dalile lho, Pak. Ya kitab Ibnu Qayyim niku. Ada seorang anak niku gak tahu nyelameti wong tuane. Satu malam mimpi petuk bapake. Jadi Ibnu Qayyim iki yo duwe cerita mimpi. Mimpi petuk bapake. Ngeten lho yu. Wong mati ki rena loro. Siji mati nyawane dijabut gak dibalikne, jenenge mati bablas. Nyawane dijabut, bablas gak dibalikne. Nomor loro nek wong mati, tapi nyawane dibalikne, jenenge turu. Wong turu ki mati, mula dongane tangi turu deloken. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Alhamdulillah Gusti jenengan nguripi kula malih sakwise jenengan mateni kula. Dadi wong turu ki mati, mulai nek dawuh annaumu akhul maut. Turu ki dulur lanange mati. Dadi wong turu ki mati. Mula lek enak ibu-ibu ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge Bu, tulung lek sandingmu turu ndang bengok sing banter iki diterusne apa dinepne? Mergo wonge lek sandingmu teklak-tekluk tulung ndang wacakno surat. Jadi dawuh ulama wong turu ki mati. Mula ketika jenengan tidur berarti jenengan sedo. Kok ketika jenengan sedo mimpi petuk wong sing wis mati, berarti sampean ketemu di alam kematian, Pak. Sampean sare kuwi mati, terus petuk karo wong sing wis mati, berarti wong mati ketemu wong mati. Ngono lho. Mula karo Ibnu Qayyim dige dalil. Enek bocah mimpi petuk bapake muni ngene, "Le, kowe iki dadi anak aja pelit-pelit to. Kowe iki lek maem, lek lawuhmu gerih apa pindang, lek enek kucing nang sandingmu, gak ketang ndase apa buntute, sedekahno nang kucinge. Niatono kangge bapak, kuwi cilik kangge awakmu, tapi gede kangge bapak nang alam barzah. Ban kuwi cilik kanggene awake dhewe, tapi gede kangge wong sing kedelep di tengah lautan." Jenengan iso mbayangne, sedekah ndas gerih, buntut gerih ndas pindang. Buntut pindang duntale nang kucing, Gusti niki ganjarane kangge bapak ibu gede ditampa nang alam barzah. Kek wong Bayem Taman urung tau enek slametan bleh gerih urung tau enek. Enek apa ora? Lho kaya ngene iki lho slametan diarani bid'ah iki lho ya wis to, Pak. Wong ndas gerih buntut gerih iki lho dawuh Ibnu Qayyim teko ning kono.
Kayak wong kene iki lek slametan minimal beleh ndok. Malah saiki ngetren teng Blitar lek slametan pupu tok. Mudu kok beleh pitik pira? Aja slametan beleh ceker mesake sing dikirimi. Lho apa meneh jenengan kirim duwite 10.000 dilebokne amplop arwahe ditulis 96. Bih malaikat iki lek ngedum piye iki. Tapi didumoni gerih ora yo dadi, tapi lek didum 96 ora mek didilati tok. Duwite 30.000 arwahe 10 niku cilik kanggo awake dhewe, gedhe kangge wong ning alam kubur. Ayo sing sregep sedekah, sing pahalane dikirimne ngene sing wis wis wong mati butuh tinggalan. Nomor 2 wong mati butuh terakhir. Ki cik ngomongne wong mati tok lho yu. Urung ngomongne prestasi, urung ngomongne cik akeh. Dia wis jam 12 udah jam 11. Jatah kula niku wong ngaji kaya malam Jumat wage. Ki rutinan pengajian ba'da salat subuh niku bar salat subuh Jumat wage. Engko lek sampe ndak nutut iso prei ning omah niku. Mah diprekne ra apa-apa. Kene iki lek diprekne biyuh. Wis piye lek kene diprekne? Lek kono prei ndak masalah. Nek ngene ya ndak ono prei. Ngene iki guyon YouTuber kok unggahne terus arek sing muni, "Kowe iki ayo ngomong ngene iki guyon." Nomor 3. Wong lek wis mati butuh tinggalan, butuh didongakne iki sing paling penting, butuh amal kebaikan. Butuh Bu, kabeh bakal mati. Kula tak takon. Teng donya niku tuku sego pecel ngangge duit apa ngangge ibadah? Teng mriki tuku sego pecel ngangge duit apa ngangge salat? Tuku sepeda motor teng mriki ngangge duit apa ngangge poso Ramadan? Yo ning donya iki duit sing payu, ibadah ra payu. Mula wong magetan karo wong Blitar padha ning donya ki repot golek duit apa repot ibadah? Golek duit, mergo sing payu kuwi duit. Sampai Pak Lukman teko Blitar ini ki jane kan sing digoleki kan mek jadi awake dhewe iki ning donya ngibadah ra payu, sing payu duit. Mula manusa ki ning donya wis tara-tara repot golek duit. Krana pancen ning donya ki sing payu duit. Tapi yu iling-ilingen, sok lek wis mati duit ki tibakne ra payu. Sing payu ibadah. Jenengan ning alam kubur peteng dedet ning donya duwe duit triliunan diketuku dop 2,5 ndak payu ning alam kubur. Lah tibane ning alam kubur iki sing iso madangi jenengan empun seda jenenge jamaah kuwi. Lho lek ngono lek wis mati sing payu jamaah duit ora. Ning donya jamaah gak payu, sing payu diwalik karo Allah. Regane omah ning swarga niku melu pengajian iki. Sampe di duit triliunan ora iso tuku omah ning swarga. Jeneng Nabi dawuh, ndi nek wong teko nang majelis pengajian krana Allah, banallahu baitan fil jannah miyakutin hamra lahu arbauna baban. Sapa wong gelem hadir nang majelis pengajian karo Allah dibangunne omah nang swarga saka yakut merah sing duweni lawang 40. Regane omah ki duduk duit tapi swarga ki regane kaji mabrur, al haji al mabrur, laisa lahu jaza ilal jannah. Wong sing kaji mabrur ijole swarga. Swarga ki regane kaji mabrur, duit ndak payu.
Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Baca Quran, Quran akan menjadi penolong musuh ning akhirat. Duwike triliunan gak iso nulungi nang dina kiamat. Sing iso nulungi bacaan Al-Qur'an. Lho lek ngono ning donya sing payu duit, lek wis mati sing payu ibadah. Mula awake dhewe lek mati butuh sing nomor 3 jenenge ibadah. Lah awake dhewe iki ning donya iki repot golek duit. Buktine ketika kula karo panjenengan lahir, bayi lahir iki tangane gegem apa began? Bayi lahir iki tangane gegem apa began? Kawe cilik pancen kita itu sudah punya cita-cita, Pak Camat, Pak Lurah. Dunia itu harus berada di genggamanku. Manusa ki saking senenge karo donya, lahir iki wis gegem iki lho, karepe apa? Senengane manusa ki lek wis urip ning donya gegem lumpuk-lumpuk. Lumpukne omah, lumpukne motor, lumpukne sawah, lumpukne klambi, lumpukne gelang, lumpukne jilbab. Sampeyan delok ning donya ki senengane lak lumpuk-lumpuk ta. Ora sing ngomong, ora sing ngrungokne sami ugi sami mawon, cilit babi dientuk. Manusa ki kawit bayi wis duwe cita-cita, dunia harus berada di genggamanku. Pengumuman, aku tak takon nek wis mati, tangane begar apa gegem? Wong mati ki tangane gegem apa begar? Wong mati ki tangane begar. Kok enek wong mati tangane gegem? Wis jelas mantan petinju, Pak. Wong mati ki tibane tangane begar, maknane piye? Kecelek. Tibane sing kok gegem biar diculni. Omahmu biar. Mobilmu loh ceblok pret. Sawahmu, tokomu tidak ada satupun yang dibawa. Bojomu, mula Kanjeng Nabi tak gua pisan ning kene malah. Iya yo kuwereng. Lha mula Kanjeng Nabi dawuh awake dhewe iki lek mati dikubur diturne perkara 3. Siji keluargane, loro bandane, 3 ngamale, isnani yarji'ani. Lah kok sing loro ki balik? Mobile balik. Kalau wong ning kuburan ke mobile melu dikubur apa balik? Montore balik, klosone balik, payunge, bojone, padahal janji hidup semati sama. Sing lanang dikubur piye, Mbak? Melu piye? Nak ngiri. Keluargane balik, bondone balik, dawuh Kanjeng Nabi sing panggah setia mendampingi sitok. Apa amal ibadah? Jamaah sing panggah melu, sedekah sing panggah melu, ngajine sing panggah melu, ndheres Qur'ane, posone, tahajudane, duhane. Lho lek ngono awake dhewe iki ning donya kuwi ayo mempersiapkan sing arep digawa. Lah awake dhewe iki ning donya repot karo sing arep ditinggal, gak tau repot karo sing arep sing kudu dipik-pik omah sing arep ditinggal apa sing arep dinggeni. Sing dipik-pik omah sing arep ditinggal apa sing arep dinggeni. Iki piye iki? Sing dipik-pik omah sing arep ditinggal apa sing arep dinggeni? Kalau omah kae kesuk ditinggal ya. Kae kesuk ditinggal ya. Lek ngono sing dipik-pik sing arep ditinggal apa sing arep dinggeni ning alam kubur? Sing dipik-pik sing arep dinggeni wong arep ditinggal. Donya ki kontrakan, omah kontrakan kok bangun tingkat to. Ning donya ki kaya urip ning kontrakan, satu saat akan kita tinggal. Lha iki omahe sapa yo ngontrak? Lha kok mbok tingkat? Ning donya kaya ning rumah dinas, Pak Polisi, jenengan oleh nggani rumah dinas ki lek dinas. Mulai wis ora dinas entuk surat SK, surat kematian. Gelem gak gelem kudu Pak Polisi, ketika kita dinas sing dipik-pik omah sing arep dinggeni bar dinas kuwi lho.
Loh, omah sampean ning donya apik, monggo. Berarti sampean sedo ninggalne barang apik, anak-anak sampean gak repot gawe omah dadi sedekah jenengan. Tapi aja lali omah sing arep digene apik ning alamku. Mula Sayyidina Ali nate bu ning kuburan bengok ngeten. Wahai penghuni kuburan, gak pengen roh ceritane keluargamu ning Bayem Taman. Tak ceritani yo, sawahmu entek. Didoli karo anak-anakmu, tokomu entek. Mobilmu tak ceritani, anakmu kan saiki gak akor royokan tinggalamu sing kok belani sampai ra salat ra Jumatan saiki dadi geger. Jabatanmu urung 7 dinane digenteni kancamu, tak ceritani kowe. Bojomu sing janji hidup semati urung pendak pisan dirabi Kyai Lukman Blitar. Cara wong ning alam kubur dawuh Sayyidina Ali son jawab langsung muni nggih Sayyidina Ali tibak sing tak kula beto ibadahku. Ayo Bu mumpung durung mati, ayo kita mempersiapkan bekal. Wong ki lek wis mati butuhe amal ibadah. Lah mula sampean kudu clear ngibadahi kanggo sangu mati. Mula ngibadah aja kok gathukne karo donya. Paham? Sampeyan rasa kaget nek ning Bayem Taman enek wong sregep ibadah panggah melarat. Sing ora tau ngibadah malah sugih. Pancen ngibadah ora kangge sugih, ngibadah kangge sangu mati. Sampeyan rasa kaget nek wong Bayem Taman jamaah ora tau pedhot. Lho ngono ki malah melarat ra barbar. Sing ora tau jamaah malah sugih. Lah rumah samu jamaah kangge sugih, jamaah kangge sangu mati. Ora sak kaget ning Bayem Taman enek wong sregep salat duha, nandur pari kancane oleh sak ton, sregep salat duha malah oleh sak sak. Lah rumah tamu salat duha dike panen. Salat duha iki sangu. Niki lek gak tak aturne sampean salah paham. Duwe bojo sregep jamaah melarat, omah sebelah ra tau jamaah selingkuh tok sugih. Akhirnya bojomu kok omongi walah ya sregep jamaah oleh ngopo omah sebelah iki ora tau jamaah selingkuh tok sugih. Lah aku kudu piye tebu mulai sesuk lerene olehmu jamaah yo ya selingkuh wae. Kita itu kadang lelah dengan ibadah Pak, karena ibadah kok gathukne donya, ibadah uduk kangge donya, ibadah kangge sangu lek wis mati. Mula sampeyan tingali wong sing sugih ning Indonesia sing diarani singa apa pokoke jenenge 9 macan apa pokoke 9 naga niku ya wong sing nek calat tak lha kan ning kutha Magetan sing nek calat tak nunggih-nunggih tak sampeyan kan kerep iri aku sregep calat kok kere lan rumah kamu calat kangge tukeh. Kita itu kadang mikir orang jenenge nek bocah penggane mabuk kok malah ora tau lara to. Lah kene iki sing bendina jamaah ki lara kira barbar. Lah rumah kamu jamaah kangge waras. Yo, mulai nek dingin ngibadah ki ning donya ndak oleh apa-apa. Ora lho sampean seprono sepire sregep salate oleh apa? Ayem lek tanggomu ora salat yo ayem kok. Malah sing sregep salat darah tinggi yo ora mudhun-mudhun kok. Sing ora tau salate malah tensine normal. Mulai kadang kemeng karo salate. Ya ora. Iki tak critani kowe ben gak kendul nek ibadah. Soale sok bakal mati. Enek to ora tau salat malah tensine normal. Kuwi lho sing sregep salat iki yutun iki. Mari darah tinggi, darah rendah, asam lambung, asam urat. Wus, deres Quran sregep sedekah sregep lara ki ra mari-mari. Lha pancen nek dingin ibadah iki gak oleh apa-apa. Mula gak kabeh wong Bayem Taman gelem salat, mergo salat iki ndak oleh apa-apa. Ning donya lho ndak salat yo ora apa-apa. Ora kabeh poso Ramadan, poso ki oleh apa lak luwe ta. Mula gak kabeh wong Bayem Taman Ramadan gelem poso, mergo poso ndak oleh apa-apa malah ora poso yo ora apa-apa. Lho pancen utek donya ngono kuwi. Kadang-kadang dingin ibadah ki rugi. Kaya-kaya lho. Ora sing wis munggah kaji oleh apa, Pak? Lek kupluk putih ning Magetan akeh. Mula gak kabeh wong sugih gelem kaji. Lah nyapa kaji ngetokne dhuwit tak? Mulih kaji ya nak oleh apa-apa. Enek kaji ki jenenge kaji ki jenenge apa? Kaji apa sing larang dhewe niku?
Furodak niku 750 juta lho Pak Lurah wong sitok. Lho lek wong ora iman karo akhirat, lah aku sok bakal mati. Emoh metane dhuwit 750 juta. Lah nyapa wong Magetan gelem ngaji Furodak 750 juta? Mergo dhek sadar aku mati. Lah sanguku mati ki termasuk kaji iki lho. Mergo aku ki lek sugih ora kaji, kon milih matiku ki mati Nasrani apa Yahudi. Kayak ngene iki lho, Bu. Mula wong nek gak eling mati, gak eling akhirat, emoh ibadah. Mergo ibadah ki kanggene nang akhirat sing hakiki. 750 juta dinyangi kok wong sitok ning Mekah Madinah mek 18 dina. Winginane adik kula sak keluarga budal haji Furodak. Wong sitok 750 juta. Adik kula ki jenenge Raffi Ahmad. Wis ora percaya neh. Enek kaji jenenge plus 350 juta antri 5 tahun. Enek kaji jenenge apa reguler niku 6 juta antri 30 tahun. Deh, nyapa wong Magetan gelem antri 30 tahun iki lho, mergo aku sok bakal mati iki lho. Enek kaji jenenge amanah kuwi murah 10 juta langsung budal ning syaratnya mati sik. Lho kaji larang Pak, tapi wong Magetan lilo karena ada iman di dadanya. Aku sok mati lah, aku mati butuh amal. Salah satu amal jenenge kaji. Iki lho yo. Arep kaji wong sak mbayem taman diundang jadi Walimatus Safar pira ragate. Mulih kaji terapi seminggu ndak dibongkar. Bedina nek wong ziarah njaluk donga kabeh ngoni karo rawon pira ragate. Atik wong mbayem taman ning gregetne ziarah kaji sak elep isine wong selikur sing gawa gula mek sitok. Lha kenapa ini dilakoni krana sadar bakale lah wong mati butuh sangu jenenge ibadah. Mula clear ibadah ora kangge saiki, ibadah kangge sok. Sok lek wis mah mula ibadah ora kangge saiki tapi kangge sok. Sok. Mula budal jamaah yo sregep jamaah olehmu apa? Jawaban sok. Kowe sregep maca Quran olehmu apa yo? Sok. Kowe sregep pengajian olehmu apa yo? Kowe sregep sedekah olehmu apa yo? Pak Lukman mau pengajiannya judulnya apa yuk? Iki cocok karo dawuh Kanjeng Nabi, ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Akhirat di panggenane ngamal, donya ki panggenane ngamal, akhirat di panggenane piwales. Dadi awake dhewe ning donya kon ibadah lek males lek wis mati. Hei, sok. Lek mulai wiritane kuwi ya yo sok Tengge donya panggenan nandur, akhirat panggenan panen. Donya panggonan bayar arisan, akhirat panggenan oleh arisan. Sama nek nandur pari karo panen pari seneng ndi? Seneng nandur pari apa panen pari? Lho panen mati. Mereka semua hari ini panen. Gila, iki saiki panen wis ora salat iki. Panen salat. Iki wis ora sedekah, panen Mula al mautu tatimun nikmah, kematian itu nikmat yang sempurna. Wong lek mati justru oleh nikmat mergo panen, mergo oleh arisan. Yo mati. Mula ibadah ora kangge saiki tapi kangge ora lu bayi ning kandungan kok diparingi sikil apa ning kandungan kon playon. Kok diparingi lisan apa kon nyanyi, kuping apa kon ngrungokne. Jalan depan kon pipi, jalan belakang kon ngek. Bayi ki protes. Damel apa jeneng Nabi, damel apa malaikat kalau kok diparingi sikil yon apa kon bal-balan. Diparingi lisan apa kon nyanyi, jalan depan apa kon pipis kon ngek. Kula mboten butuh malaikat. Lah apa butuh kula setunggal plasenta. Bayi iki baru sadar pentingnya lisan. Lek wis bayi iki pindah nang alam donya. Ning kandungan gak paham kangge apa aku kei lisan, kangge nesuk. Bayi iki ning sikil gak kanggone lek wis ning ndo. Mula bayi iki ning kandungan gak disikil gak masalah, baru bermasalah wis pindah ning alam donya. Lho kok disikil aku kok ora. Bayi ning kandungan gak dimripat gak masalah, tapi lek pindah nang donya lho kok dimripat aku kok ora.
wong mbayeman ning donya gak salat gak masalah. Ning donya Ramadan ra poso gak masalah. Sampeyan baru menemukan masalah wis pindah nang alam kubur. Lho kayak kok di salat aku kok oh ya. Kayak kok duwe khol aku kok oh ya. Kayak kok di sedekah aku kok oh ya. Kayak kok di terus Quran aku kok ora kok oh ya. Ulang ibadah kangge wis genah yu ya. Mula lek enek wong bayeman ning donya ora ibadah, persis bayi lahir dalam keadaan cacat. Cacat ning donya ora salat gak masalah, ning kandungan gak disikil gak masalah. Nah, mula awake dhewe ning donya ki butuh ibadah, ibadah ki kangge sangu lek wis mati. Lho lek ngono balik neh wong mati butuh telu, siji tinggalan, loro didongakne, nomor telu butuh ibadah. Pun para bapak ibu, iki juk urung ngomongne prestasi. Urip iki sing penting prestasi. Lho nggih, urip iki sing penting prestasi. Umur dawa karo umur cendhek gak penting, sing penting mergo akeh wong umure dawa prestasine cendhek, akeh wong umure cendhek tapi prestasine lho. Sing terakhir lek ngomongne khol berarti wau ngomongne apa? Ndongakne wong mati wis katut. Pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne jane cek enek niku wau sitok lho prestasi. Nek diterangne gak cukup sak jam. Ki apik iki timbang sing mau. Tapi wis bengi ya. Apik iki. Tenan. Nek diterusne gak cukup sak jam ki apik jane eman-eman. Piye diterusne? Wis bengi ya. Ki apik. Eman-eman jane. Apa ngene ae ngene kesepakatan ngomong Pak Lurah rawuh besok tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Apik tenan. Lek ra ngene